terus sampya ora-ora. Bagong iki sebagai maha guru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut kasar wani, alus ya wani. Weh njaluk iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong sabar. Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasare ngelmu saka Pawiyatan Suraya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya wing dinggo. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di Pawiyatan Sukalima. Ora terus sampya ora-ora. Bagong iki sebagai maha guru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut kasar wani, alus ya wani. Weh njaluk iki. Kangkang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging Pawiyatan Sukalima karo jenenging Pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen pripun Den kula dibantu. Mestine kowe bakal tak bantu, rasa kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi maha guru mergo wis weton Pawiyatan Kayuwangan, aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe Pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun Pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di Pawiyatan Sukalima. Ora terus sampya ora-ora. Bagong iki sebagai maha guru Pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut kasar wani, alus ya wani. Weh njaluk iki. Kangkang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging Pawiyatan Sukalima karo jenenging Pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener, adu atos sing balung kuleting kulit niku. Nek cara kula ora gathuk ora mathuk ngeten
Depate nggih. Wangsul mawon Depate monggo Kakang Penemban. Saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa Semar? Anakku lho. Apa dene Dimas Kartomarmo prayoga nunggu ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi pun Kartomarmo Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun Paman Ploso Jenar tuwin Bapa Penemban Durna. Wonten ing madyan pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babakan negari Ngastina miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa negari Ngastina menika ugi boten langkung-langkung ngrembak babakan kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menika ugi boten namung ingkang badhe kula rembak madyaning negari Ngastina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima. Bapa Penemban Durna kula wonten maring adhawuh nggih panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukalima duk nalika jengandika Bapa Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penemban Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang nedya paduka ngendikaken dhateng putra ing Ngastina Bapa Penemban Durna. Gandhap blaguduk selalu gembol Semarante hawala. Rumaos bompong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Jernyatanipun kula menika dados mahaguru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana. Menika tegesipun maduka anak Prabu menika nggatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima. Inggih awit saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiyatan ing Sukalima dinten sakmangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang Bapa ing Sukalima. Ndacep ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng Bapa ing Sukalima. Pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban Durna. Inggih, nggih. Pranatan ingkang angka sepisan. Siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken. Mriki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit, langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika boten kenging dados siswa Sukalima, boten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sukalima. Menika boten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiang-tiang kang gadhahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sukalima. Menika ugi sampun kula cakaken, nggih. Nyatanipun nadyan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing Sukalima. Ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun Kumbayana menika. Inggih. Bapa Penemban Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi Ambika. Inggih menika napa nggih Dipate? Pendaftaran pawiyatan ing Sukalima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 5000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik Sukalima. Ewa semanten pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjang, nggih. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana. Menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika
namung kagem tiyang-tiyang ingkang gadahi brana picis tuwin tiyang-tiyang ingkang gadahi turasing para her, para luhur, para priyayi, boten kenging tiyang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawitan Sukalima, sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, milih saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranating negaring Astina menika nggih, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya Kurta kurone kagiri-giri ro nanggono magawe gelari rowang-wang dereng ngantos paripesami Mbal Wajana sang Premban Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Nalindra ing Astina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil kula Bagong nyerpepeh pindha sata metangan karya cingak kang samya bulan Banjra ingkang Buswita rum tasiliring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya
Niwang Sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pait aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing laduni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Iya. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga bekti kula konjo ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula konjo nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula konjo Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh ya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya, kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula didapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah napa ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Sokalima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Sokalima. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet. Napa niku? Kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Sokalima kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke.
Nakal banget oleh SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadhahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Sokalima dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna, wonten dawuh nggih. Ohaya raos sing manah kula, monggo kula triparing pangandikan piyambak. Oh, lole, kula nyuwun wekdal nggih, Ger. Kula semanggahaken. Durna ina panalingane majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bakong wonten dawuh penemban mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Sokalima ya ngono apa ora nggih penemban kula pengen sinau kula pengen dadi wong pinter kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu wong ora duwe ngelmu wong ora kedunungan kepinteran iku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Sokalima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sokalima. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik ning ngene ya Bagong apa ya mung cukup kaya ngono apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu oh saiki ora mung cukup kuwi Bagong ora mung cukup kuwi sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Sokalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sokalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi Maha Guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok, ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Sokalima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampe nakmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sokalima kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Sokalima, pawiyatan Sokalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampe nakmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sokalima kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sokalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sokalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sokalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sokalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu.
Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon. Lah maming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing elmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Ibaratnya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nodrat dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong pinter. Menawi mboten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiatan Sukalima menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong itung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi nganggo ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiatan Sukalima, Petro ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petro gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem edoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kasingipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep sing nggo garan kuwi apa? Arep sing nggo menang kuwi apa? Apa mung loro sahur don telu sahur panika arep ora trima. Upama arep ora trima ora Begawan Durna. Sing belani Begawan Durna wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipatih tuwi dhateng pawiatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiatan Sukalima kula borongaken Bapa Mremban Durna. Oh nggih nggih ngestaken dawuh. Durna. Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngiyas karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17, wong elek nyala mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Iblis lanang. Ora wangun dienggo patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit lara munggono aku wani karo
wae. Ajar. Penyakit to. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Kok tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngerusak traffic light. Ora. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gole beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Minta nggo sang uripku ki aja nganti diombak-abek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat Gareng Petruk. Menco padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, Dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki rak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empune wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita lha niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit, butuh dienggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae
Setemene isih ana dongeng liyane. Ah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kowe ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumune nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jentrik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Wah, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula napa? Diwudani. Wisuda. Oh, heeh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dalah wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran gender mungging samudra laya Kentong Marudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulun. Ya lun tampa. Pengistuna tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho,
Wis anggene uga sowan ning kayangan. Iya, Kek, aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa, pangestu tampanono ya wis anggene. Ana apa, Bagong? Blaka Suta cekaos mboten ajeng kula rembag mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenge Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa du? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, ora usah kuwatir. Aku mesti ra bayar. Ora usah kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata Ndiri. Satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya. Nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Walaisan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok kowe ora tampa titeno. Bagong sabar. Sabar.
ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate, nggih pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mbuh ya kena mangan woing dami. Oh siap. Kula mboten beto patmi. Woing dami. Oh nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke ra masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparekake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasari ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasare ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep mantep. Ndara wis anggene piye Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun kula. Suda dening sangganing para dewa dadi horeg jagat sami danget ngumandanging wisudane iki lho ra Bagong wau. Kocap Menemban pripun Depate? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggih nyecep ngelmu malah sajahe pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Menemban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Depate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingkang sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Menemban. Wah wis ora pati ndugamana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteраning Bagawan Durna minangka dadi maha guru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibiyuki Bathang Sahita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Menemban.
dadi guragapan penggaling kelurahan Nayanta kanjele karo Norisang Esmaya wau. Anakku wis bali Bagong. Bapak Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Pak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan Kahyangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3. Wah. Wah. Syukur. SSN. SSN. Apa tuh? Suseno. Sarjana seni Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbora aku iki wis duwe titel iku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Nang akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengen mlebu ning pawiyatan ngendi? Sokalima. Lah, sing duwe Sokalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sokalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Dorna. Heeh. Utang loro nyaur loro, utang wirang nyaur wirang, Pak. Wah, wis.
Pripun Den kula dibantu? Mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru merga wis weton pawitan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka ati. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora-ora. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel. Nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener, adu atos sing balung kuleting kulit niku. Nek cara kula ora gathuk ora mathuk ngeten Dik Patih. Nggih wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayuwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Nek sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Nggih. Niki manut karo Sutradara.
Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon awon boten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karangkadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu.